Lho niku menghormati panjenengan sebagai bintang tamu, warga masyarakat seneng atine mergo akan dihibur oleh seorang Mas Gareng. Ya sing kene sing ngerti, oh lah garenge metu disumuti mercon. Mas wong atuh, wah malinge kecekel kae, malinge kecekel. Iso maling mercon karo maling. Alhamdulillah. Kula kan panjenengan saged dipertemukan kembali wonten ing dusun Gebang Siwil Mas Gareng. Gebang Siwil. Jajan kikil menyang pasar, roti donat tambahi gula. Kyai Gebang Siwil rezekine lancar, awake sehat panjang yuswa. Amin. Kandhani jadah ketan gathuke wedang, kopi jahe kurang legi. Apa kuwi? Bengi iki tirakatan nontone wayang, tambah rame ana Gareng Purwodadi. Wah. Kok ya iso nek golek pasaran. Piye ngaturaken sugeng rawuh paduka sedaya warga lan para pamirsa sugeng lenggah kanthi sekeca sinambi mirsani pagelaran wayang Purwa. Tilaranipun para kina kang kebak pitutur lan wewarah utama. Dasare dalange isih muda, cakrak bagus tur pideksa, anggone nganggit pinter nggone crita, suluk lan sabete ora kuciwa. Bintang tamune Gareng saka Purwodadi cakrake bagus kaya permadi, dasare ora duwe rasa serek ati, bocahe seneng berbagi. Nek iki jare dalang kok ngudapi wulang ning emane sabone kok ning arep ngomong guyangan kowe. Astagfirullahaladzim. Arep ngomong guyangan. Astagfirullah kok malah ngaku. Nih. Lanjenengan i u. Lah arep dalang arep marane guyang aku. Lah apa arep senengane kok emane seneng marane ndi? Kandangan. Kandangane padha wae iki dulure kok. Aku yo ora hafal kok malah ngono kok ya hafal men. Alhamdulillah. Dalu meniki saged sowan silaturahmi wonten laladan Gebang Siwil. Gebang Siwil. Senadyan to omah padoh saka Purwodadi Jawa Tengah, nek Jawa Timur khususé Nganjuk iki kaya wis omahku dhewe, Mas. Sampeyan aja peh mara ning Nganjuk terus mrodo-mrodo Nganjuk lho. Ora kok mrodo-mrodo, jer nyatane sandang panganku yo akeh sing saka Nganjuk lho, Mas. Oh, dasare kuwi. Kandhani mula aku nek karo tiyang Nganjuk insyaallah tak daku sedulur. Ngaten nggih? Lahir batin muga-muga mriku yo ndaku aku sedulur. Kok pas kono tak daku kek kono. Mosok kowe dulurku ngaku lan dulur kowe ngono ya ora becik. Mula api-apike wong urip kuwi iso padha saling mendoakan. Ya. Doa yang baik sesama sedulur umat Islam atau muslim besok dijabah Gusti Allah dadi berkah barokah cadangan ing swarga. Amin Allahumma. Amin. Tak dongakno sing muni amin banter sesuk tuku kalung sak tampah-tampah.